Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing sedayanipun, ingkang kula hormati Bapak lan Ibu guru penguji lan rancang-rancang ingkang kula tresnani. Saderenge izinaken kula Yuda Wanda Alakim absen tigang dosa wolu ingkang dados ketua kelompok 3 saking kelas 9G nepangaken rancang-rancang anggota kelompok kula. Kula Elisha Mandira Safa absen sedoso. Puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala amargi sampun pinaringin berkalan karunia dumateng kita sedoyo saengga saged makepal ing acara enjing puniki dapat kawontenan saras wal afiat. Kula Alifia absen 6. Asmaul Husna, asma-asma Allah ingkang indah lan sae. Sedanten Asmaul Husna ingkang ing hadis wonten 99. Nanging wonten Al-Qur'an asma-asma Allah wonten 99 asma menika. Kula Nadia Arya Falisha absen kalih dasa kalih. Ngafalaken Asmaul Husna niku hukuminipun sunnah. Lan nyinaoni Asmaul Husna, kula lan panjenengan saged ngertosi sifat-sifat Allah lan ningkat akan iman kawruh Gusti Allah. Kula Rizki Suproto absen 3 dasa kalih. Menawi tiyang ingkang apal Asmaul Husna, ajeng dipunjamin mlebet swarga. Kejawi punika donga kali Asmaul Husna ajeng dijabah. Lebet Al-Qur'an Allah ajeng maringi wangsulan ingkang saya dumateng hambanipun. Ingkang nyaringaken Asmaul Husna lebet saben pandonganipun. Zara absen kali dosa. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami saged mundhut hikmah lan paneladan asma-asma Allah ingkang saya wonten ing panguripan kula lan panjenengan sadinten dinten. Mugi-mugi pawiyatan dinten menika saged malampah ingkang saya lan sedoyanipun kelompok ingkang tampil dipun paringi kanthi wilujeng. Kula Viva Sosan Winiarti absen kali. Wasana cakap semanten, atau kula menawi kata kalepatan, saka salah bawa ingkang boten meranani panggalih, kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ali, Ya Kabir, Ya Hafizu, Ya